Aduh Kang Mas papajanku ojo tansah kepedhong rasaku reno wengi kelingan sliramu weteng ati doku sumo bunga rasaku yen bisa urip
Baik, kami ucapkan selamat malam. Jumpa perdana, jumpa yang pertama kalinya bersama kami keluarga besar seni budaya bangsa Lego Putro, jaranan maskot Brangetan Nganjuk Prambon Kecamatan Timbun. Ing mriki kawula sarombongan matur suwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Suwaji sekeluarga ingkang sampun kersa nimbali kawula wonten wekdal menika dalam rangka tasakuran Gayoya Alona Kopi Nurmala. Dan juga kami ucapkan selamat malam kepada Bapak Kapolsek Kecamatan Pilang Kenceng beserta anggota yang mana pada saat ini juga turut hadir bersama Lego Putro. Ugi Sugeng Dalu kawula aturaken dumateng panjenengan bapak-bapak buser baik dari Polsek Pilang Kenceng maupun dari Polres Madiun yang mana pada saat ini juga turut hadir pula bersama Lego Putro. Ugi Sugeng Dalu kawula aturaken dumateng panjenengan Bapak Dan Ramil Kecamatan Pilang Kenceng beserta staf yang mana pada saat ini juga turut hadir pula bersama Lego Putro. Ugi Sugeng Dalu pula kawula aturaken dumateng kadang mitra sami bolo-bolo kanca-kanca dulur-dulur seni fan berat Lego Putro yang ada di sektor Kecamatan Pilang Kenceng. Mungkin Anda semua telah menyaksikan Kuda Kepang Lego Putro dalam versi VCD maupun DVD. Kini Anda semua dapat bertatap langsung dengan kami keluarga besar Lego Putro. Ugi ing mriki kawula sarombongan ngaturaken Sugeng Dalu salam jumpa, salam kenal, salam persaudaraan dan salam budaya. Jos mila menika nyuwun sewu sadaringipun dumateng kadang mitra sami, monggo kita sareng-sareng puji wonten ing ngarsane Gusti Kamo Agung. Mugi anggen kula ngayahi kewajiban wonten wekdal menika tansah kalis nir ing sambikala tenebehna ing Pancabaya cenelakna ing panuwun. Amin. Dan juga ini tadi ada titipan penghimbauan, sebuah penghimbauan yang datang dari bapak-bapak keamanan baik dari Polsek, dari Kuramil maupun dari bapak-bapak Linmas, ditujukan untuk semua penonton khususnya yang membawa kendaraan sepeda motor. Berhubung di mana-mana sering terjadi kehilangan sepeda motor, maka dengan hormat mohon diparkir di tempat yang lebih aman atau diparkir di tempat yang telah disediakan. Terima kasih. Jos. Kaya apa ceritane, kaya apa Yayi? Ora nyawang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih kondo salah uga ilang muspra
Kaya ngapa uripe Kang Pardi kisahe kaya ngapa? Ludaya langite mendung sugih waras krasa suwuk ambak longaso bojo lembu pamit lunga. Sing lunga ya wis ben lunga. Ora usah dipikir. Tansaya abet sanggane yang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe Kang Pardi kinari sepajan beda bojo sing maune tresno kepecut wong Ponorogo Kisah nyata. neng pengadilan jur pegatan Sing wis ya wis ora sanes. ora nyawang sapa sira yen pancen lagi Asik. suke bondo salah ubet ilang muspro kaya Lu. Asik. Parti ludaya langite mendung sugih waras rasa suwuk abang longso bojo lembu pamit kerja Golek modal. tansaya abot sakjane Lu. yang anak cilik ditinggal ibune Diupeni yo. di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe Kang Pardi kinari sepajan beda bojo sing maune tresno kepecut wong Ponorogo Nyata. ning pengadilan banjur pegatan Tarik. kaya cerita uripe Kang Pardi ludaya langite mendung sugih waras krasa suwuk tambah longaso bojo lembu pamit kurja Sing wis ya wis ora sanes. tansaya abet sanggane Asik. yang anak cilik ditinggal ibune Sak norek. di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene angin nasibe Kang Pardi kinari sepajan beda bojo sing maune tresno kepecut wong Ponorogo ing pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan
pamiarsa ingkang minulya wonten adegan ingkang sepindah menika kawula badhe ngedalaken selingan manusia buas, manusia rakus, manusia kebal, manusia bertarung dengan ular berbisa. Saya percaya, 1000 percaya. Saya sembah sujud dari ujung kaki sampai ujung rambut bahwasanya masyarakat Bulus ini banyak yang pandai bermain ilmu. Mila menika nyuwun sewu sadaringipun mobil ing mriki wonten sederek tunggal guru sampun ngantos ganggu, sederek tunggal japa sampun ngantos godho, sederek tunggal keteran monggo kita sareng-sareng lajengaken piwulangan kita masing-masing. Sepeda malih wonten pasugaken menika boten ateges kawula pamer kepintaran, boten ateges kawula pamer kekebalan. Nyuwun sewu menika namung bersifat hiburan. Ular 2 Mbah itu Mbah. Tolong dikasih rekan untuk anak-anak 2. Ular berbisa itu berjumlah 2. Baik. Baik para hadirin yang berbahagia, kami sengaja hadir di depan non-danda semua menampilkan atraksi manusia bertarung bersama yang bisa. Ternyata sang ular sudah dikeluarkan dalam kantong. Ternyata sang ular sudah dikeluarkan. Ular mendesir-desir, lidah mentelur panjang, bertarung bersama seniman kami. Saksikan bersama-sama. Inilah atraksi manusia bertarung bersama sang ular. Was! Nuwun sewu Mas nggih. Nyuwun kesadaran kanthi sanget. Monggo ingkang mirsani dateng panggung. Monggo katuran mandhap kemawon. Amargi panggungipun saya suwe saya ambles. Monggo nyuwun kesadaran kanthi sanget. Mandhap kemawon ingkang dateng panggung. Boten mangkape-kape nggih menika panggungipun saged ambles amargi penonton mirsani dateng panggung pramila. Monggo nyuwun kesadaran kajangan mandhap kemawon ingkang mirsani dateng panggung. Terima kasih. Lidah sang ular menjulur panjang. Tutuk sang ular dibuka lebar-lebar.
Kelihatan sang ular yang badannya sudah dipegang oleh seniman kami yang nantinya akan dipegang kelihatan kepala sang ular spion sudah masuk ke dalam niku panjenengan Bapak Suwaji tuwin Ibu Nunuk Maning dumateng para rawuh kakung saha putri kang satu kawula tresnani menika panjenengan Bapak Suwaji tuwin Ibu Nunuk Maning badhe mbikak kupat luar rikala semanten panjenengan Ibu Nunuk Maning ngandhut kasihaning Gusti Kang Kawasa kaliyan panjenengan Bapak Suwaji kagungan unek-unek utawi nadar nadaripun lamun putranipun miyos kakung badhe dipun tanggapaken jaranan alhamdulillah miyos putri tetep dipun tanggapaken jaranan pramila nyuwun seksen panjenengan sami dumateng para sutrisna para rawuh nggih menika utaminipun cikal bakal ingkang ngrumini babat dusun Bulu monggo kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim luar kersaning Gusti Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kalau menggaipun nadaripun panjenengan Bapak Suwaji tuwin Ibu Nunuk Maning ingkang sampun dipun luari nggih dalu punika. Ya, langsung mohon Mas Bro.
spesial bareng Legowo Putra di malam kali ini. Bareng Restu Audio Sound System juga ada Gravity Video Shooting. Banyuwangi Ancang. Spesial bareng Legowo Putra.
kadung mung riko pengen ngelarani atine sun tapi ojo cara ketiki sing pisan pindho Sonti loro hati mung cukup samene biae isun sing arep maning isun maning di loro hati maning isun maning di loro hati sun yakin liya dina sun oleh genti kang lebih sempurna maning isun maning di loro ati maning isun maning di loro ati kadung mung riko pengen ngelarani atine sun tapi ojo cara ketiki sing pisan pindho Sonti loro ati mung cukup samene biae isun sing arep maning isun maning di loro ati maning isun maning di loro ati goyangno isun lakoni urip saben dina ati kaya putu ati rapi isun lan riko akeh cobane mula wong tuwek bener omongane kulon Jawa rasane baru kudu cilaka sewu isun sing iru tekane kaya ketiki katon tulus welase dipene ngapusi
sampai kuat tuwek pesene sing sonanggepi nyatane bener saiki ngobong ati koyatno isun koyatno nglakoni urip kaya kepiki saben dina diloro ati kaya dudu laki lan rapi isun lan riko akeh cobane mula wong tuwek bener omongi gula Jawa rasane baru godho cilaka akeh sewu isun sing nyono ade kaya gedhiki katon tulus melase tipiane ngapusi sampai kok tuwek pesene sing sonanggepi nyatane bener saiki ngobong ati isun sing kira bakal kaya gedhiki katon tulus melase tipiane ngapusi sampai wong tuwek pesene sing sonanggepi nyatane bener saiki ngobong ati nyatane bener saiki ngobong ati Para pamirsa kagum saha ingkang hormat pakonten. Kala watar penipur arwi adegan ari kudha kipang ingkang kaping sepisan sampun